Alhamdulillah sampai rumah berbelanja pemirsa. Ki mau belanja ane. Hey, biasanya golek tambir barang gak diapain gak apa? Tambir, kamu apa? Diapain gak kasih sego ngono apa nih? Tuh kok gak kena. Mari kita review belanja ane hari ini. Ki mau ono banyar. Iwak banyar atau iwak pindang. Iwak salem, salemnya ini yang jeru. Ya jajane, kayak sendiri jajan, mesti kok jajan ya. Iya, ini jajane ya. Sek, kisah ini kanggo babi yut, kisah. Ini yang diundi-undi ceplisnya kanggo babi yut. Undi-undi nempok ke sana. Babi yut dia terdas deh, gitu. Ayo. Undi-undi ceplis. Hai, jupine. Iki sing momong. Sing momong jaluk bagian. Sing momong. Sing momong jaluk bagian pemirsa. Terus ki mau. Iki semene 2000 pemirsa, loncang ledri. Wakih yo 2000. Terus ada wortel. Wortel. Lha iki cikalane sapa diwarno ki mbok kenja astagfirullah, aku ora nembung cikalan ora duwit cikalan. Alah, alah. Terus tempe. Iya, tempe. Tahu. Kamu tahu tempe pesanane ibu? Sengki, singko warta gowo telek bayi pemirsa. Yang kau ngapa itu kon jajan tak ketang bomboh ya. Ngambil api sipe. Tapi kita tuh kok nuyup uyup. Cuma lo sing jeneng uyup uyup pemirsa. Inilah uyup uyup. Ki marai asi lancar ki. Enggak bener kok apa ngene blek. Lali aku. Apa? Uyup-uyup keng napa ya ting ndam lihat. Uyup-uyup ya neng nganu jahe. Uyup jari. Jahe. Terus apa neh? Dong kates bareng mboten? Enggak ya? Mbok apa ya? Nek uyup-uyup per ya wis jadi nganu ta nek wis jadi banyu ngono kuwi. Nggih, nang maksudnya ndamle keng napa niki? Ya neng godhong-godhongan sembarang. Godhong-godhongan sembarang diperes. Yes, ngene iki lho pemirsa sing jenenge uyup uyup. Kemu tak tukokno 5. Tak belikan 5 ben lancar atimu. Heeh, tak tebaske gangsal. Ben lancar. Terus tak tebaske iki tempe. Tak golekna ayam malah gak ono, ya wis tak tukokno tempe wae. Iki terus sayur sop-sopan ya mau. Arep tak golekno bayem-bayeme yo entek. Sop-sopan terus kiam bibak so gitu. Tunggu kendi sayur dewi sing lahiran kono. Cuma ame juga seger ya pemirsa. Eh no wortel lama. Apa sih? Kol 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 kol. Kol atau kubis. Wortel wes buat ini. Mungkin tilek bayi. Kamu tilek itu kon berda. Gih tau lagi plastikan kari ngombe maksudnya uyup uyup king dam lagi yang nopo ini gih kan nona sing genah nona serak genah barang pemirsa aku kita yot buka ke oke lanjut sarapan dhisik pemirsa menuku hari ini sarapanku ono brambang asem tempe mendoan kimo tempe nya sak maam separuh oke oh jangan ditanya nasinya mana ya pemirsa yo. Mbok Esena, Mama Esena nek pagi arang maem nasi yo. Nasine jek nang jero Magicom irit. Oke. Sama teh, teh pahit. Ya. Mbah Yot, jenengan dereng sarapan ndang sarapan. Lho Mbah Yot ku ya apa sarapan pemirsa. Ayo sarapan yo Yot. Sarapan. Wah, Razila rusuh pemirsa. Tuh, monggo mari sarapan pemirsa. Ki enake muluk pemirsa. Ranggo wong anu, ranggo cendok enake muluk. Bismillahirrahmanirrahim. Adek aja dipencet, Nduk. Waduh anakku rusuh pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Aduk raja dah bingung. Adik rapareng dok.
rusuh anak pemirsa. Kok godong telo rambat. Adik, tempe buron. Warnane kaya kemir asem. Ayo perang. Sore ngarit. Ayo nganu kota masalah di. Sawai mane macam kupe. Thank you.
Alhamdulillah. Wis entek pemirsa. Kenyang. Alhamdulillah pokoknya. Pokoknya nek awake sehat, arep makmu apa wae enak. Arep makmu apa wae enak ya pemirsa. Cuma nek nang desa, wis apa anane? Dong telo jadi, tempe jadi. Bayem-bayem terus ramban kates. Terus lompong, lompong atau talas. Wis pokoknya nang desa sembarang murah dan enak. Oke, ngono wae ya pemirsa, sing wis nonton channelku terus. Jangan lupa yang baru menemukan di like, di komen, di subscribe. Kalau yang sudah lama mengikuti Mama Sena dari awal sampai sekarang, terima kasih supportnya terus untuk Mama Sena. Dan jangan lupa banji aneh, jangan lupa di like, di komen, oke? Biar Mama Sena tambah semangat ngontennya, oke? Terima kasih.